Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channel Cah Desa Vlog. Kali ini saya lagi neng ngalas indang-indang. Kali ini ngalir bening banyune, iso langsung diombe. Banyune bening sekali. Ini adalah tok, ini peralon-peralon digawa mulai nyanggone warga ya, terutama nyanggone aku dewi. Nyusuri dalan kene iki. Nek bencenge ora iki. Benceng utawa apa kae jenenge. Pak Kutok. Tok. Utawa sumber mata air. Sumber mata air yang digawa ning warga. Kene iki nggone sumber kene iki. Tiga kaya ngopo ora bakalan asat. Biasane tapi delok dhisik. Kene gone wis eyup yahme nih. Jam piro iki? Wis eyup. Biasane akeh bencenge iki ora enek ya. Oke, bencenge. Indang-indang. Apa enek kene iki? Enek. Masa? Kono ndak iwake Mbak Ipak ngono. Kaya ngene no. Dilewati wong no. Jero kono ki. Nggih. Kono biasane. Kono ya ora enek to. Wedi. Bencenge wedi. Allah. Endi? Ngangkut. Ke. Ki kalau pancingan ki. Nggih. Kalau ki. Anak. Kalau nggon watu. Apa? Iya. Bolongan? Podo mancing. Mancing kaya ngene. Neng kene iki entuk mulih mau, Ki. Ipah to wi. Krungsungan ula. Apa ya krungsungan ula? Ula sing krungsungi gas. Krungsungan ula gas turut ngaras wis ngene iki eneke iki. Dong wis ngene iki kae isine. Iki sumber digawa nyang omah iki. Kaya ngene iki. Gawane turut omah dienggo ngombe langsung saka sumbere ngene iki. Ngene iki sini sumber-sumber. Guys. Sini sumber-sumber teman-teman ini iki. Iki tahun cilik aku mbiyen ning kene iki aduse padha ning kene kabeh nek sore. Nek sore aduse ning kene iki kabeh iki. Iki ya sumber gawa nyang omah. Dhuwur kuwi ya sumber. Isine sumber kabeh iki. Gawane nang omah. Iki sing jerone watu iki. Jerone watu iki enek bolongan metu sumbere. Nggih. Iki ya sumber gawa mulih.
Kok mulai diombe kayak ngene iki. Patu. Ini padusan, dia padusan. Ini biyen gua adus wis bekase sih ono. Iki pletesan jenenge. Oke ya lor, video sepaku. Aja lali di komen, subscribe, lan share. Nek video iki bermanfaat. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam lestari, salam cah desa vlog.